Shalom para sedherek ingkang kinasih, pinanggih malih kalian renungan padinan GKJ Purwantara dinten punika Selasa 11 Maret 2020 kasawisaken dening kawula Wahyudi saking Bulukerto kanthi jejer nunggil kalian Gusti. Dene waosan kapendhetaken saking Jabur 23 ayat ingkang gangsal dumugi ingkang 8 ingkang mekaten suraosipun. Inggih mekaten punika anggen kawula badhe ngluhuraken paduka ing salaminipun kawula gesang. Ngulukaken tangan kawula margi saking asma paduka. Nyawa kawula kados katuwukan gajih saha sungsum. Kalayan lambe ingkang asurak-surak. Sangkem kawula ngaturaken pamuji. Menawi kawula wonten ing patileman kengetan dumateng paduka. Sedalu muput anggen kawula semedi dumateng paduka. Sayektosipun paduka sampun dados pitulungan kawula. Saha kawula saged surak-surak wonten ing auping swiwi paduka. Mekaten sabdanipun Gusti, dene rahayu kita ingkang nampi sabda punika lan kita estokaken ing saklebeting gesang kita saben dinten. Haleluya. Amin. Para sedherek ingkang kinasih, seratan ing Jabur 23 ayat gangsal dumugi 8 punika nyariosaken lelampahanipun gesang juru Mazmur ingkang raosaken kasetyanipun Gusti Allah ing gesangipun. Lan amargi kasetyanipun Gusti Allah punika ndadosaken juru Mazmur tansah nyebat asmanipun Allah ing sedaya kawontenan gesangipun. Panjenenganipun badhe tansah enget lan gesang nunggil kalian Gusti Allah. Gesang nunggil kalian Gusti Allah ndadosaken sang juru Mazmur rumaos katuwukan. Kados dene tiyang ingkang nembe ngraosaken tetedhan sumsum ingkang eca. Tetedhan ingkang eca sanget umumipun ngetingalaken satunggaling kanikmatan ingkang ngremenaken tumraping manungsa lan saged ndamel manungsa ngraosaken kenyamanan nalika nedha. Inggih kawontenan ingkang kados mekaten ingkang karaosaken dening juru Mazmur. Raos nyaman ingkang dipun raosaken ndadosaken panjenenganipun terus-terusan menggalihaken pitulunganipun Allah. Malah nalika sang juru Mazmur sampun wonten ing papan patileman ing wayah dalu, panjenenganipun tansah ngraosaken kasaenanipun Allah. Penggalipun boten nate pedhot saking kasaenan lan pitulunganipun Gusti Allah. Para sedherek ingkang kinasih, kita saged sinau saking lelampahanipun juru Mazmur. Inggih supados kita gesang tansah nunggil kalian Gusti Allah. Awit Gusti punika setya lan pitulunganipun boten nate nilaraken kita. Tinunggil kalian Gusti saged ndadosaken gesang kita karaos nyaman. Lan saking raos nyaman punika badhe tuwuh raos syukur dumateng Gusti. Amin. Kita ndedonga. Duh Gusti, kawula ngaturaken panuwun awit kasaenan paduka ing gesang kawula. Mugi kawula saged njagi kasaenan paduka punika kanthi tetep setya nderek paduka ing sauruting gesang kawula salaminipun. Wonten ing Sang Kristus kawula ndedonga. Amin. Mekaten renungan padinan ing dinten punika, mugi Gusti tansah paring berkah dumateng kita. Amin.